Mbak, kula kesasar. Menawi kersa punapa panjenengan saged ngandharaken daleme Pak Joko? Nggih saged le daleme Pak Joko saking mriki terus mawon kaping 3 nengen. Punapa wonten warung kopi ing sacedhaking mriku, Pak? Supados kula gampang ngenali papanipun. Nggih wonten ing pojok dalan wonten warung kopi Pak Darto cedhak mriku. Menawi sampun tekan warung kula kedah pinten langkah malih, Pak? Kirang langkung 10 langkah. Enggal nemu gapura cilik mlebet mriku. Punapa omah nomor gangsal 11 punika gampil ditingali? Gampil omah nomor gangsal 11 punika duweni tembok biru ana pot kembang mawar ing ngarep. Nanging menawi kula kesasar malih punapa wonten pos ronda ing mriku? Nggih wonten ana pos ronda ing pojok dalan. Saged panjenengan takon-takon malih. Matur nuwun sanget nggih Pak. Mugi panjenengan tansah pinaringan berkah lan sehat. Amin le. Muga dalan panjenengan diparingi lancar lan selamat.